Ari sang Ramandaya Patyana yaksa gungkang promo namane wela katak sini dejagi troning warit oh mbadha kolam tanpa tuwa mino drojatri mila buku saben ari Petruk lawan Bagong aja kaget kalamun aku lan bendaramu Pringgondani kang undi dawuh ramamu Kyai Semar supaya ngawati aku mulai negara Dwarawati wadah iki sing tak senengi Slamet nyawane awake dhewe, Gong. Slamet. Yancam jinjim Narendra Mandra Prabu Baladewa. Gusti isih paring keslametan lumantar uluran tangan Pendhita Kendari Sada kelawan Satra Pringgondani bendarane awake dhewe. Mengucapkan terima kasih. Ayo. Matur nuwun nggih, Den. Matur nuwun nggih. Begawan Anoman Raden Ganukaca. Sajakipun Bapak Semar sampun tanggap ing sasmita. Mbok menawa anake ngedeng repotan. Palingan to? Iya Petruk kancen bener. Lah banjur piye kabar kawusanane Petruk? Anggone Petruk lawan Bagong anggone suwan marang ana ing negara Ndorowati. Waduh cilaka mencit, Den. Cilaka mencit mateki ya bongo iya. Dek matur apa eneke lho. Piye larah-larahe Kangkong Bolong nggih sekawit kula dipun utus kalian Bapak Semar ngebun-ngebun iso udan-udan sore ngelamar nggih Endang Lara Temon kagem adhi kula anak pupane bapak ingkang nama pun Bambang Senet. Iya. Lah banjur tinepunipun jebul saderengipun Petruk sowan mapan wonten negari Dwarawati wonten Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Wih, lah Sinur Mandura ya ana negara Dwarawati nggih. Satemah dredah minggahipun panca bakat mangar-mangar Prabu Baladewa. Prabu Baladewa duka yayasinipi Jaja Bangmaru ngomong-ngomis. Penyebabe Ratu Mandura kok iso duka lho pripun to? Sinur Mandura nika nggih sami derajatipun kaliyan Petruk Kantong Bolong. Sinur Mandura ugi dadi duta, dadi wakile Ratu Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana. Kaperluane nggih sami badhe nglamar Putri Dwarawati ingkang nama pun Endang Lara Temon kagem jatuh kramanipun Atmajendra Ngastina nur inggih Raden Lesmana Mandrakumara. Prabu Baladewa duka kula dientekke unek-unek entek amek kurang golek. Nek nggur Prabu Baladewane Petruk ora bakal mundur jangkah. Lah sing dadi sebab Petruk wedi gara-gara Prabu Baladewa dirit lawan Wadyabala Sata Kurawa komplit sagegamane, Den. Wih, lah salah. Prabu Baladewa sak Kurawane nggih. Nek Baladewane aku wani, Gong. Anggepe apa padha menungsane padha mangan segone kok. Ning kono akhir ngejak bola arep kruyukan. Arep sekti Petruk, arep kendel Petruk wong siji nek musuh wong pirang-pirang. Ora uru bakal kentekan tenaga. Ayo. Mila sowan kula dhateng mriki, Den. Kula nyamun nyuwun senjata pitulungan. Kula niku wong paling rekoso dhewe sak donya. Nek kula mati nasibipun bojo kula pripun, Den? Utang kula teng Bank nggih kathah. Petruk, utang kula teng Bank kathah Bank Mekar. Weh, adalah. Para Kurawa nggih, kula sing mboten kula wani para Kurawane Prabu Baladewa jenengan mundur nggih. Nek Kurawane jenengan sing maju, jenengan Ndara Anoman, Ndara Ganukaca. Mungkin nek Kurawa pun busis, pun entek Baladewa maju. Pun jenengan mundur. Petruk sing maju ngadepi Prabu Baladewa. Ha. Iya. Baladewa niku arep kula. Iya.
petok lan baku aja wasumelan. Yen to pancen para Kurawa sing dadi klilit karep ben aku kelawan anak Angger Darkoca kang bakal nyingkirake. Saestu? Iya, tenanan Petruk. Ning ana syarate. Syaratku napa, Den? Nah, syarate ngene. Anoman karo Darkoca gelem bantu kowe ning ana syarate. Syarate sing nantangne Kurawa kudu kowe. Dipun? Aku gelem ngewangi mundurke barisan Kurawa, nggih? Ning sing nantangke Kurawa kudu kowe. Mengko nek Kurawa wis nesu, aku karo daramu pringgotane sing bakal maju. Wis tak tantangne mlayu. Wis kadung tak pitunge regane mlayu. Ora aku ning ngurimu, tenan lho. Iya tenan saestu, iya tenan. Cius, iya. Aja kuwatir aku ning ngure nggih. Sumangga kira ndara pringgolani sesarengan kalian kula nandhi kridanipun para Kurawa sumangga anoman kula dherekaken napa barisan para Kurawa. Sampun Bapak Areko Suto Bapak Areko Suto Tekapiro Kresno Lah enteng nanggung lisang Radyan Gatotkaca Naringke parsa ngambah dari kamar sigara ngencengi busalane apa to busalane Raden Harya Gatotkaca Saping Basunanda Kutanganta Kusuma kasupada katermo yekti ana kuasane dhewe-dhewe. Saping Basunanda ana udan-udanan ana panas datar kepalasen. Kutanganta Kusuma apa to dayaning kutang bisa mabur tanpa lar mencara tanpa sutang kasut padha katermo. Kasut sekarane padha sikil katermo lulang. Selagyan lulang dumadi saka kalungsunganing Sang Hyang Nagaraja. Dayane ngambal masangar kayu waing sarta ngungkuli pandhita napa dadi tawa tawi tawar. Wis anggap busarane Raden Harya Gatotkaca sigra tantuk kalbondo gebrak omah kayu tiga mletik awet sumu-sume Bima Himantaka. Sumu ning ngadep. Ya. Kita cepat. Takut.
Ajampo samya medal rakit wiloting kundu rakit wiloting kundu tanyuang kumayung saiki wah lata trayoli bilentang Petruk bosen urip apa mangsane Haswa Tomo Haswa Suto Tomo Haswa Jaran Suto anak utama apik kowe anake jiaran sing apik kowe sing tak goleki Petruk apa aku ora urusan ngersa ta Kurawa rumangsane kowe wani nantang ngancam ngincim keselamatan Prabu Baladewa urusanmu karo Baladewa kowe ngopo rene wanimu keruyukan mangsane perayaan ayo 100.000 karo maju kaya apa mangsane ayo man kowe mlayu man wah aja mlayu man wah bisa sih apa ngurusi senane wong wae urusanmu kowe ngembek asmane Prabu Baladewa padha karo bosen urip soroh nyawa apa pemangsane kowe ora wedi entek wedine kali warine pemangsane apa lakon petur tuku makane bener ora bakal mundur zakah baca itu fisabilillah wa anfusikum aku dalil ora ngerti putet rupamu kulino mangan daging kire ayo mangsane apa aku minangka dadi senopati negara Ngastina Swatama kowe iki dadi senopati iki jane nggur diakali karo Kurawa kok diakali karo Kurawa piye aku ngabdi lahir batin karo negara Ngastina ngabdi lahir batin karo Sinuhun Prabu Duryudana opo mangsane aku ora ngerti wadimu piye bapakmu pancen pendhita Kesdik Paningale pancen Begawan Durna pendhita pinter ning ibumu sapa ibumu ki Wilutama Jaran kowe ngerti Kurawa nek budaran ki mesti numpak jaran to ki jenenge nyek ibumu kowe prajurit Kurawa do tuprok ki jenenge nyek Swatama rumangsane ayo aja klentas mendhus sawono apa enek kowe ngabdi ning Kurawa wis pirang taun 20 taun apa enek undak-undakan pangkat ora enek aku ikhlas apa kowe iki diangkat diperes keringetmu karo Kurawa Wilutama kowe iki jane pakmu ki isin Begawan Durna ki isin duwe anak kaya ora ngono mergo kowe iki anak jaran kowe iki anak wadi mula dititipne ning Ngastina angger Kurawa budalan mesti do numpak dalan tuprok nyenyek mbokmu ayo nisuwa mangsane apa ayo arep nyauri yo 20 tahun ya apa nek undak-undakan pangkat undak-undakan bayaran panggah diece karo Kurawa nek budalan kok tuprok sabar Sutomo sabar guyon wis nyandak wong tuwa wong iki ngarongso perang perangnya dadak wong tuwa bareng lara atiku mati kok dingdat sing sabar nek nyandak wong tuwa kudu kiat ayo sawur jawure opo lho kowe ndi kula mundur mawon Raden iki berjoyo Pero man kowe ku mlayu wah tetap stay lho Kang yo ayo kowe wani nunggal karo tukarane wong Ngastina nunggal piye maksude kowe wani uga nglamar Endang Ora-temon kanggo adimu si Bambang Sret pancen kawula nyata Endang Ora-temon dimulyake dadi garwa Parameswarine Raden Sremandra Kumara kowe baliyo ana ing Karangandel ora bakal bali yen durung kasembadan sing kowe latar wani rasane entek wedine karo wanine saiki mati sesuk mati Petruk karo bagus ing kene marane pati Petruk
Wow!
Bro. Bentos nih. Hey! Oh! Ow! Yo! Hey! Ayo! Mana lagi? Pakai kaki sehat-sehat awal ya. Gerak terus. Hey! Oi! Bos! Ayo! Oh! Supaya nggak melanggar. Oh! Yo!
Dia sapa? Hei! Berarti om si Petro. Hei! Kagiri-kiri katiwasan gitu katiwasan beripun paman ini tidak penting para Kurawa dadal sing dadal para Kurawa barisanipun babar pisan ora ana sing gondro sepira Petro sing bantu sinten mawon? Dipun bantu kalian pendhita Kendari Sada Anoman. Nek mung Petro mawon kula kinten Kurawa iso mrantasi ning tinemuri jebul didakangi kalian pendhita Kendari Sada mantan Gembong Swelogiri Senggara ya si Anoman. Nganti morat marit barisanipun para Kurawa sewa etan-etan ndawak rautake lho iki. Kurawa sentek, Baladewa maju ayo terus. Ayo terus. Kowe mudar, aku dipijeti Bu Petro. Wandamu iki. Engko kira-kira aku nek mati piye ya kok ayo dikubur. Dong gayane le ben adil. Piye? Aku mau ngadep ning Durawati. Wis tak wanek-wanekne karo Nata Mandura Prabu Kuladewa. Saiki bareng ana perang gedhe kaya ngene iki, saiki do tugas kowe sing ngadepi. Lho kok diuntalke aku? Ayo aku wis matur ning Kraton Negara Durawati kok. Saiki kowe kudu gelem maju. Lah kok ya menang. Wong sak bakal ngadepi tak nganggo sandet usen lho iki.
ra ngerti mbok pacaki apa iki. Kowe tak pacaki Nalendra Mandura Prabu Baladewa ben kembar. Lho, aku ki Baladewa. Uye. Baladewa kok uye lho. Piye to kok Mandura kae lho. Ya trayoli ben tak kok trayoli ben tak. Ono gawe nang bare itu lho. Ayo. Tak goleke. Ayo. Betul yang gede-gede iki. Iya, ayo nang maju. Kowe tak pacaki nganggo Prabu Baladewa sandangane Prabu Baladewa. Wes, sewane larang le. Ayo. Kowe iso menang wo. Kowe ora wani ngadepi Prabu Baladewa sing sejati wo. Rasa dari anak Semar le. Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Uye. Baladewa sing sejati aku. Baladewa sing sejati aku. Ayo. Kowe mau budal kowe, aku budal ora Goro Ngastina. Oh. Ora tau maca sejarah kok Baladewa negarane Mandura ora Ngastina. Aku mau budal tekan Mandura petuk Erawati ora cita cium. Kowe petuk karo bojo Erawati yo petuk bojoku dhewe kok. Aku arep budal rene tak ambung. Tak sun. Erawati tak lumahne. Ayo nesu. Etan Soroyo ayo. Bali udeng ayo adukan lele pekan tip bali kowe. Baladewa kula aturi sumene sawetawis. Koko Prabu Mandura Prabu Baladewa. Oh adikku Kresna. Adikku Kresna bocah batang. Bagus. Sih. Bapak lurah ngene. Kresna aja percaya. Kuwi dudu aku kuwi Bagong nggih ngertos. Monggo. Ayo saiki duduk pisan. Oke. Ayo nunggu. Singo mulang sarak. Mulang soyo. Mulang soyo kok mulang sarak. Etan. Piye Kresna? Ayo, endi lara teman? Tak rabeke karo Lesmana Kresna. Sing arep kabeh lara teman kuwi aku. Aja percaya karo kae. Aja percaya karo Baladewa palsu. Kae iki pandhangane Prabu Dasamuka. Hei! Hubungane apa karo Dasamuka iki? Alah. Rumangsane apa? Kok Prabu sabar kok ya aku padha-padha. Minale di bawah ini.
Diramoke. Baladewa ndalu rokok. Koko Prabu, Baladewa Koko Prabu. Ye! Aja bareng. Salah siji. Salah tunggal. Aja bareng. Sing sekali iki aku. Yo awakku mencorong. Kaya Baladewa kae kok kaya Valentine. Wis saiki sakarepmu. Saiki sakarepmu. Kowe arep percaya aku kena, ora percaya karo aku yo kena. Aku grah nek wayangan model ngene iki. Kabar. Kabar kok. Kabar. Mugi kauningan mriko sampun wonten trontong-trontong wajang. Piye Kresna? Piye Yai? Inggih Koko Prabu. Kula sampun nandhangu putra kula pun nindang lara lemon. Mboten ngemungaken negari Ngasti lan Karang Kadempel sinten mawon saged amboyong anak kula pun nindang lara lemon. Menawi saged mujuti ingkang dipun wastani tontonan swarga gamelan Lokananta Kaitrepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Timbe Parijata Kencana. Manten lanang didandani widodara, manten wadon didandani widodari. Lan manten lanang anggenipun ngiring dhateng Dwarawati kedah tinityan kreta kencana ingkang tinarik udara seksa. Ayo, kembali apa ora iki? Kembali. Tanya apa? Ya apal kuwi kena gulakon pirang-pirang. Ayo. Ora akal syarat Nabi yo. Aja ngaku lulusan sate seki. Wopo? Lah kok syarat kuwi mau men padha karo nabine Permadi karo Subratajaya. Nuli nggih sumangga. Kula aturi dawuh dhateng para kula menawi saged mujuti mrika sedaya si endang lara temen. Dadi jodhone si Lesmana Wandra Kumara. Kula mireng saking mrika mau Gusti nuwun. Iya. Kabeh kudu dirangkul padha ya Petruk wis. Dina iki Petruk kawan Bagong Dalya matur kelawan bapakmu Kyai Semar Badranaya yen pancen adimu si Bambang Senet dadi jodhone si Endang Lara tartamtu dewa ora bakal anggone parindak yen ngesaken dawuh siwun. Ayo Kang. Soko kadoan negara Dwarawati lagi lena ing kaprayek nelair kelawan batin. Iki bakal dadi dalan, bakal dadi sarana anggonku bakal bisa mondong nyemot